bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok niku sing bathok kambil. Bathoke emang kurep ra. Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara-perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah Aku wae. kok aku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Bathok siapa Kak itu? Saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempenge kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa Etin? Musuh iki ana terus ya jawabnya. Ayo nah cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe? Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. Apa nih? Streamingnya kuwi. urung kok ya. Kabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir Glutin iki lho. Napa? Ana asko Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatet e. Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok oleh ngetok? Iya. Dalan Ning aspal larang do dijak-ijak nggo liwat ban. Berarti aku ora kolong apa-apa. karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso gunake. Pak Tumiyono ki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Carane ngijolke piye? Ayo neng kon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Wah. men Tulisane ngono kuwi. Kalau ayo dunake cengermu kuwi. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kok tuwek kae. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuwek ki sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku e. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50 sok. Ya. Ya karo diteruske. Dia Sulistyo Pijer. Nggih. Napa? Sinden kuwi saya suwe saya parah.
Mbuh sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mrene dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye? Lah ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngeyup. Oh ngiyup. Abar matun nih. Nang sawah ku lho, Mas. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak Napa? berani aku nyatut duitmu. Wis aku tak rasa melu mecong ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Sor dhewe. Ya dibaca aku mek. Saking Pak Tumiyono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Seh ono wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge sih ono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ono. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Lah, aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Seminyo namunya. Sisan bangane. Pira kuwi? 100. Ya, lumayan. Pak Tumiyono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Arek kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis Weh. jajal. Apik Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. Nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak kerok enak. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Ben Wis enak ora kuwi. sanggo apa-apa sanggulan kok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan ya 500 ya kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli klasa. Wis pengen dikemuli klasa? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli klasa. Aku nek ijen wedi Lah karepe kancani dong. Pak Seno mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melotot. Suwe-suwe sindan iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe ki ra ono kuwi iki ora duwe duit sik kok mah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejakane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diterisa engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek.